Niki kula badhe tanglet ibu-ibu niki rawuh mriki badhe napa Bu? Ngaos napa pamer kodhong? Ngaos. Napa pamer gelang anyar? Bapak-bapak rawuh mriki badhe napa Pak? Badhe ngaos nggih. Mboten mergo ora kepenak karo sing ngundang niki. Mboten. Mugia saestu kanthi niat kita sedaya badhe ngaos wonten punika panggenan pikantuk kaberkahan sehingga ingkang rawuh ingkang gadahi utang mugia cepet lunas utangipun. Wonten ingkang gadah utang. Ingkang utange kathah rawuh niki. Ketoke paling mburina kodhong ireng niku. Sing gadah hajat mugi-mugia kanthi rawuh kita wonten punika panggenan sedaya hajat-hajat kita saestu dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma